Yen pun Kakang ra iso ngimbangi katresnanmu kuwi rasane isin. Rungokno suaraku. Inggih, Kang Mas. Aja nyuwara sikik, rungokno suaraku. Nggih. Kok ngoten to? Ki nek ora tak tokke saiki, mengko aku pas nembang ndak metu. Lumampah tanpa ning jala niki dimimike diang dimimike. Rasane kaya ngene iki. Iki nek carane kaya ngene aku trimo ngetoprak wae. Nggih monggo mboten napa-napa lho. Diladeni karo garwa kadipaten sing paling tak tresnani. Wis ben ora usah gagas. Terus ke diajeng. Matur sembah nuwun. Ya wis dibuka swasana limbukan ya nganggo widodari papat cacahe. Bathari Dresanala, Bathari Remirin, Bathari Surengrana lan Bathari Disurmrana. Iya. Iki kok ana cakar usus barang nang kene iki ngopo iki? Ya wis ben ora mbok menawa ana wong. Ayo ki panganane dipek ibu-ibu waranggana sing tekan kene layange tok wae nyo. Nyo, ya aja dikekke aku, aku ora mangan apa-apa. Ya, mayang kok mangan iki ditukani karo dalang-dalang. Ya. Ya, Sinom Parijata pelok 6 Mbak Orisa sing nembang janjine piye? Rujak jeruk slendro menyura dibawani. Ngerti patete no? Ya. Lah ya wis tau apa nabuhi dalang saka Goro Kidul ana. Ayo. Liwung. Iya ya, Mak. Heeh. Wingi dolane endi? Aku ora dolan. Iki karepe rak kuwi ning bocahe ora mangkat ayo wis cilaka. Iya. Songo tenan iki. Ora ndek ide dilongi to ya. Iya. Mau jane wis ana mantri wis rada ayem mau sindene ora menyang sijine alhamdulillah. Aku munggah dhek nusul tiki-tiki modar. Ora eneng kandangan kowe. Iya. Wis ben men dirasake mak iya. Ayo. Ngaturke apa? Ora dhisikke santet malah ngrekoso. Iya. Monggo diaturake. Monggo sinden-sindenku ya. Wis saka Mbak Agnes mrono bablas. Iya, ngalun-alun ya mak iya. Iki mau aku ya penuh tanda tanya. Ing atase gelar budaya menyambut Desa Mulyodadi le berprestasi sarta desa budaya kok lakone kok Antasena rabi. Ora mung aku nok, penabuh ki mau sadurunge wayang wiwit mau wis dadi kresik. Ki maksude piye to Antasena rabi? Ah jebul karo Mas Bayu MC-ne digenahke nek akeh pamong sing durung do rabi. Oh. Mula bengi didongake men do kaya Lesmana Mandra ku mau ora. Anu ora kaya Antasena. Senengane ora. Ya monggo. Ya Mbak Anes diaturke. Neno neno. Monggo, yuk. Saben bengi nyawang Geser ke ngalor nek ora kleru. Iya. Yen memajang ya Mbak Orisa. Yen memajang mung karo janar kuning. Iki kok ana wong njaluk lagu kok. Wah, ayo bejane dalang ki ya ngene iki. Ya, tak kira nek isine lampu tenan. Duse iki Rosia led lampu hias. Ya, isine rokok no. Wah. Es, oh, ora gleleng iki. Oh. Semene aku ora doyan kabeh. Wah, iki senengane sing ngladeni wayang iki. Ya nyembah kok ya. Iya ora gak garap. Aku ya dukun iki ya dukun ya. Iya. Isik onyo sijine. Aja ora doyan kok kancane 76 ora doyan ya minta keke mburi iki. Iya. Ya kari gudang garam iki sapa sing gelem? Kok ngacung kaya ora ngerti pambegamu. Kowe iki gudang garam ya ngacung, jarum ya ngacung. Kowe terus dijolke bakul. Iya. Es. Kembang ya. Pitu-eneme iku mesti ana wong jawil kok. Ndo, ndo. Ndo. Nek jare kowe ra doyan, mangsa kaya ngene. Ngene, ra apa-apa nggo kebak-kebak cangkem. Iya ya, Mak. Iya. Oh, penabuh iki iki kejem-kejem lho, nok penabuh iki, nok. Iya. Tenan wis dum-duman siji-siji rokoke sewadah-sewadah ya ngene kancane tiba ya didelikke. Engko kancane ubet rokokku tiba ya rokokku tiba wis rasa goleki diiklaske nyo aku tukunen mongko ceke kono. Do mentolo. Mentolo karo kancane dheweke. Yo, jejere Mbak Elisa. Pacitan Sarwi. Sarwi. Jena. Panas, yuk mangga Mbak Tatin. Ya. Panas udan. Ya, nganggo diparikan yo Mbak Agnes kagem apa jenenge iki Mulya Dadi yang berprestasi. Ya, karo apa jenenge Desa Budaya. Monggo. Yuk. Nyambel terasi. Nyambel terasi. Lawe teri. Lawe teri. Terus mugi desa Mulya Dadi semakin berbudaya dan berprestasi. Ya, luar biasa iki cakepane apik. Yo, Mbak Orisa. Yo. Ana manuk pleci. Ana manuk pleci. Terus tak pateni. Lho ayo. Cilik kok. Nek gagak mesti tok lus-lus. Ayo. Terus Mulya Dadi berprestasi. Iya. Mugi tambah lestari. Luar biasa apik iki mau. Yo, apa Ika? Mangan roti. Mangan roti. Entek 7. Entek. Sinden kok dokoh-dokoh. Ngelih, Pak. Ah iya. Aja dimamah mulai. Desa Mulya Dadi semakin maju. Oh ya, semakin maju. Ya, entek pituwe marai maju. Ayo Elisa. Golek memedi. Lho lah iku aneh-aneh iki jan. Ning gone Keswan. Lah. Ana, ana. Ayo kuwi memedi. Desa berprestasi Mulya Dadi tansah lumintu karaharja. Amin. Ayo jejere Mbak Tatin. Ya. Tuku peci. Tuku peci. Ireng warnane. Ireng warnane. Mugi warga Mulya Dadi sami sehat-sehat awake. Sami sehat-sehat awake. Terus ayo iki, iki sing kacamata iki garwane Pak Keswan. Oh iya. Ayo, ayo yuk. Aku wedi. Heeh. Wedi ngapa? Ngarepku ana buta. Wah. Piye? Ayo bojone dhewe ora percaya kok. Terus Desa Mulya Dadi tansah ngrembaka. Desa Mulya Dadi tansah ngrembaka. Ya ngarepe ning buta. Buta ngono nek kesambet petir karo Kualat karo Begawan Mintaraga sirahe dadi cewek. Oh. Ayo jajare. Ana sapi. Ana sapi. Mengkal sing duwe. Mengkal sing duwe. Aku nek jeneng ora saka mburi nek meres ki ra ya saka samping. Ha meres saka mburi pengkal. Iya. Mugi dusun mulya dadi. Heeh. Tansah maju sak kabeh. Wah, maju sak kabeh ya. Kok saya suwe saya ora mutu. Agnes mau tetap berprestasi kabeh kok entek-entekane mung maju sak kabeh. Engko terakhir ming Desa Mulya dadi muga-muga apik banget wis ngono. Ayo Wahyu. Tuku serabi. Tuku serabi. Nggone Bu Prastiwi. Nggone Bu Prastiwi. Mampu. Serabine Prastiwi wis mampu. Wis jamur. Desa Mulya dadi berprestasi, uga gancar rejeki. Ah, apik kowe ya. Ayo Pras terakhir, Mas. Ki wis kentekan ide iki. Ora ming mulya dadi apik banget, apik banget. Waduh sik. Ora apa-apa yu, aku yo ngrasake kok angel tenan soalé ukarane wis dienggo kabeh iki perlu mikir tenan. Tane wektu rasa kuwatir. Yo. Yo, santai. Tuku burjo. Nah, ngandel ora. Tuku burjone ndi? Tuku burjo. Heeh. Ning desa Sambi. Wah, ya ana Sambi 7 Gunung Kidul. Mugi bapake pamong sing tasih jomblo. Apik ah terus. Enggal payu rabi. Oh, dhek ya punya ide tersendiri. Ketika apa jenenge iki cakepan Mulya dadi wis entek dhek golek cakepan liyane. Ya, ngono kuwi jenenge sinden sing berkreatif. Iya. Nana neno monggo sapa Mbak Ayu? Panas udan, udan panas aling-aling. Tapir. Tahu lho ana sinden ngantuk ngono kuwi. Dijawab langsung muni tapir. Ngono. Caping gunung. Ya, yuk kanca-kanca bareng ya. Misoa caping gunung. Nadyan wadon. Ya. Nadyan Awas. wadon. Nah, ya. Sarata lanang. Ya. Jejere Mbak Wahyu. Infuse inuman. Inumane banyu. Resik, resik, banyu resik. Bening. Ya mangga. Dek jaman, mangga yuk. Prastiwi engko ndandute kur. Ya, monggo. Ya. Dek jaman berjuang njur kelingan Aja dicengkok ngono kuwi. Ya. Jarene wis menang kekutan sing Suwa KPT iki ngene iki jenenge. Iya. Isih eneng sing turah ngono ya, Mak. Iya. Wah, iya. Ki mau ngaturake jenenge Camping Gunung, no. Ya, ana piyai loro sing ngersakake. Lah, iki sing ngersakake ya ana piyai loro Ya kuwi Sinom Parijata. Wah, saka ibu-ibu Mbogem minta lagu Sinom Parijata, saka Karang Taruna ya minta lagu Sinom Parijata. Ya. Saka BPD Desa Mulyadadi ya nyuwun ning Gembira Loka. Iya. Anu apa sih Sinom Parijata kok nganti tak campur aduk. Iya. Ya. Sinom Parijata ki sing paling merak ati ming Orisa. Ya. Orisa Widyasari Sinom Parijata ketok kaya menghayati tenan. Ya. Ayo Mbak Orisa. Jumeneng ayo we lah kepiye to? Iya. Ekspresikan suaramu, ekspresikan gerakmu. Pokoknya biar penonton itu menyukai bagaimana caranya. Yo, alon-alon rasa. Awas aja kentrok-kentrok. Iya, mergane hamil muda no. Wo. Lagi meteng enom, ora nggo gejrok-gejrok. Iya. Mangga. Nggih. Neno neno neno. Ya. Wah. Sinom Parijata kok linembang ngadeg. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Iya. Suara. Pancen yo apik tenan suarane. Saestu Iya. Ngene iki tok rame. Sapa wonge sing ora kepranan yen to kagungan garwa mongko sulistya ing warna gek suaramu ngedapi-dapi temen. Sapa sing ora runtuh jejantunge? Saestu Kang Mas. Iya iya diajeng. Coba tutukno. Pun Kakang tak midhangetake kanthi tetela. Injih Kang Mas. Heeh, iya. Kowe ngopo? Arep tak nggo gandrung karo Orisa. Nah, kono. Dodol wedang sik kono kono. Dol rokok 76 kono. Terusno diajeng. Kene kene cahayu kene ah. Wis timpuh nang kene. Ningon-ningonku. Nggih, kok leletek ngoten nggih? Terusno, terusno. Yen pun Kakang ra iso ngimbangi katresnanmu kuwi rasane isin. Rungokno suaraku. Inggih Kang Mas. Aja nyuwara sikik, rungokno suaraku. Nggih. Kok ngoten to? Ki nek ora tak tokke saiki, mengko aku pas nembang ndak metu. Lumampah tanpa ning jala niki dimimike diang Kang Mas. Pripun Kang Mas? Pancen rasane kaya ngene iki. Iki nek carane kaya ngene aku trimo ngetoprak wae. Nggih monggo mboten napa-napa lho. Diladeni karo garwa kadipaten sing paling tak tresnani. Wis ben ora usah gagas. Terus ke diajeng. Aduh iya. Aduh. Aduh aduh aduh. Iya. Iya. Diajeng. Pripun Kang Mas? Moro kowe saiki mlebu ning ngendi? Kepungkuran. Pun Kakang tak ngaso, mengko sawise kowe wis siram terus nusula pun Kakang. Nggih Kang Mas. Wis kono-kono. Nggih. Kawan tutuk tutuk lungguh kono siap. Nggih Kang Mas. Hati-hati. Nganggo sandal. Ndak sikile methek. Tutuk tuk. Turuk tuk. Apik to, Mak? Apik ning kok bare wayangan marai ra apik. Iya. Sebabe do difoto. Ora apa-apa jeneng pementasane pancen ya kaya ngono kuwi. Ayo. Ayo Risa ki pinter ngetoprak, aku ya baut. Oh. Ayo wis padha karo tumbu entuk tutup to ya. Heeh. Los ngetoprak iki pancen ya apik tenan. Inggih Kang Mas ngono kuwi ya. Ya. Mula esuk paguyuban wiyaga karo presiden ki arep tak gawe ketoprakno. Oh. Ngono ya. Heeh. Tak nggo acara ulang tahunku esuk kudu ngetoprak kabeh. Oh iya. Iya, ayo bambangane sing ngendang wis kurang bagus piye? Iya. Ratune Tusiya wis kurang serem piye? Apa ora kurang bala dupake wis pirang-pirang sembunang penerus meking. Iya. Sing bagian perang-perang kuwi, sing nyaron loro-lorone bonang penerus. Anu jenenge iki brandale sing nyaron sing bewoken kuwi wis kurang kejem piye? Iya. Wis komplit yo Mak. Ngono lho. Sing ngrebab dadekke macan. Ha iya. Oh. Oh. Ayo saking suwene ngenteni wis dandan macan, topenge macan dicopot. Bareng anu kon metu roster. Metu macane macan. Oh. Oh, ndase. Ndase lali ra nganggo topeng. Iya. Iya, iya Mak. Heeh. Mban-mbane wis pirang-pirang. Oh, engko role wedoke role Orisa. Iya, karo Ayu, mbane Prastiwi karo Wahyu sing rupa-rupa mban. Heeh. Iya apa ora gleleng? Iya. Ayo. Wah mesti rame ya, Mak. Iya. Lah pengrawite Karang Taruna Mulya dadi. Oh iya. Wis beres. Jos pokoke engko dibayarno. Iya, rasah kuwatir. Heeh. Dadi pokoke lakone engko golek sing kira-kira lakon sedih. Iya. Anu apa jenenge iki? Ki sapa sik dadine Banyuwangi jenenge apa? Iratmaya karo jenenge iki Sri Uning. Oh iya. Apik tenan. Engko nek ora kuwi ya pokoke golek lakon sing serem. Ya, Warok Suramenggala. Suminten edan. Ya, sing dadi Suminten Prastiwi. Oh iya. Engko ora metu nganggo tank top tok kae. Senengane. Komplit kok ana kancaku ki wis tenan dijak piye-piye wis beres. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Ayo Mbak Ika gentenan Mbak Ika. Iya. Yo, Mbak Ika ngaturke apa? Pamundutan pirang-pirang iki? Iya. Sinom Parijata wis. Janjine piye? Terus iki gubuk asmara sambel kemangi. Iya. Aduh. Aming ngethoprak sedeloke kok wahing aku. Ana sing mubal-mubal. Flu napa pripun? Apa? Flu. Oh, heeh ket mau bengi aku. Aduh. Jan. Butuh Kowe duwe obat? jamu sing enak ora, Kak? Oh, Duwe jamu sing majas ora? wonten. Oh iya, sesuk terno nang Sedayu ya. Nggih. Jam pinten? Wis bar-bar jam 1. Duh. Wah, lah iki. Ngunjuk riyen, ngunjuk Hah? riyen, ngunjuk. Tunjukke to. Pundi kula Kok unjukke? tunjukke tunjukke ora. Tak ngunjuk dhewe. Enggak kokean masalah. Kalau ngunjuk dhewe wae aku. Aku ngerti ya, Ika iki ketoke wonge kaya ngono ning kasar dadine. Nek tunjuke glogok ngono malah aku keselak-selak. Ya ora, kula ki alus kok. Iya. Tembange apa Mbak Ika? Nggih. Nek kowe jeleh gubuk asmara ya janjine piye? Aduh, ora apal ya, Pak. Hah? Mboten apal. Waduh, lah piye? Nggih maca nggih. Maca ya ora apa-apa. Nggih. Janjine piye nganti seprene maune dele dadine tempe aja sembrono mbok ya sing nyata tembe mburine dadi tuladha munggo karepmu kowe tan sarju. Lho aku sing ora tau nyanyi wae apal kok. Mula kuwi dapalke kuwi sandang pangan ora sembrono. Nggih, sesuk kula apalke. Engko ndak mung bedina kowe iki meneng gubuk ora jeleh-jeleh ora. Jane nggih jeleh. Mbok pindah ning endi? Pindah ya. Lah ora jak pindah. Dijak pindah ya meng teng mriki mawon silir. Iya. Lah yo neng gubuk yo cen silir kok ya, Pak. Gatot. Ayo. Dibawani sik apa? Neno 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 neno. Kuwi ya penak. Iya. Ya. Aja turu. Nganggo adegan gandrung ora tak golekke wiyaga. Sinten? Sing arep-arep iso duet ki sing rebab. Ora wani ambok modar mesti. Yo wani ra, Mas. Ora wani. Mumpung ning desane dhewe lho. Moh apa moh? Kok arep nangis? Oh diar kowe dilirik, dilirike wis ra wani kok. Lemangan biasa wae. Adeke saking salah tingkah nganti mamah kesempeten. Umume wong mangan ki mamahe iki ngene penak kok. Wong kisruh pikirane iki beda. Nek kleru lho. Kuwi ana debok soalé ning kono nek kleru debok. Nek jane lho guys, Ayu ki ra apa-apa. Wong Ayu ki wong seni kok ngerti dheke. Oh iki dalam batas pementasan kuwi ngerti. Iya. Ngono ya. Heeh. Wong panggungan kok. Iya. Ha kejaba nek kaya aku ngono kuwi iki muring-muring mangun wong bojoku duwe wong panggungan. Iya. Dadine perlu di perlu di apa ora perlu dijelaskan. Nek misale iki mau difoto terus disebar, wah, nek nang pentas kok ngono karo Risa kok rangkul-rangkulan. Lah iki meng nang panggung tuntutane penonton kon gandrungan. Oh, ayo wis. Nek nang ngisor ya ora. Nek munggah sithik ya. Mak. Mak. Mak sadar, Mak. Mak. Kowe iki ngotak ya ngotak ora nggon cengel. Ora iso ambegane. Berarti pas ning panggung golek kesempatan. Ora. Kuwi senengane werna-werna ora. Batinmu jane ya batinmu muni wah mbok mau sing ngerti Sino Parijata aku ngono ta batinmu. Sopo? Ya ora. Alah ora sok kaya ngono kuwi. Ya, bacutke. Nganglang jagat nyangking Bogor. Nyangking Bogor. Ndekno kaya ngono kok usul. Pak njing nek ketoprakan tenan kula Subrata. Cempluke Ika. Wah. Kok apa, Mas? Ha bojomu dadi apa, Kis? Emban mawon niku. Wah, ketegelen kuwi. Mosok ya ngono lho. Kowe, kanca-kanca kowe sing krungu lho. Enggak ha ta, Cak? Oh. Iya. Kencanane sandang kelawan pangan ya bageyan bageyan nipo nipon wong meleksa wong meleksa. Ya, mangga. Dong ding dong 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 ding dong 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 ding dong. Ya. A e e a e e a e. Ayo joget Tika. Oh. Oh. Deng tak kedet ketok trong ting trong ting. Ya. Janjine piye nganti sabrene ngakeni dele Dadine tempe aja sembrono mbok ya sing nyata tempe murine dadi tulodo muga karepmu aku tansah rejo padha kang kasta nyawang wujudmu aja kuwatir aku semingkir timbang terus mikir mung ketir-ketir timbang bingung lewang lerang nyawang mendung bareng cawis payah kowe omongan aku trimo nampa becike ngelingi wit biyen nganti saiki Arep apa wong nyatane Penak to. Wah ya bocah anu IKI pancen spesial langgam kok. Ya. Nanone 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 nano. Mangga. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun ing liya taun ora Oh. keketon. Oh. Sekali lagi, Mbak. Monggo. Yo. Ya. Janjine piye nganti sabrene ngakoni dele dadine tempe aja sembrono mbok ya sing nyata tembe murine. Ketir-ketir timbang bingung wong lengkong nyawang mendung turun cawis payung kowe aku trimo nampa kecike ngelingi wetenge ati saiki Arep apa nyatane Ya. Nenane yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun ing liya taun ora kegetun. Sesuk kudu apal lho iki, kowe ora sembrono ora nganggo catetan ngono kuwi. Nggih, Pak. Sampun. Belajar, diapalke. Heeh. Ngono ya, Mak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Ora ming dheke ya jeleh, pendak-pendak penonton do menuntut sing gubuk asmara Ika iki dheke ya. Mbok sekali-sekali aku tak ora gubuk asmara ah. Oh iya. Oh ngono ya, Mak. Heeh, matur sembah nuwun lan iki uga mau aku diweling karo panjenengan Bapak Kapolsek. Ya. Nganti meh kel kalepian no. Ya. Tanggal 1 Juli wingi mujudake sawijining hari Bayangkara. Ya. Hari kepolisian, hari Bayangkara. Ngono ya. Heeh, mula bengi iki ana titipan saka panjenengane Bapak Kapolsek babagan Kantipnas no. Kuwi ya ora perlu ora kudu utawa kuwi ya perlu dielingake, perlu dipadha tansah ditanamke jroning penggalihe dhewe-dhewe, ketertiban ya, keamanan ana ing lingkungan desa lan sakiwa tengene wajib padha digatekake ya. Ora mung tanggung jawab padha para bapak-bapak polisi ora, keamanan kuwi ya tanggung jawab masyarakat ing bekerja sama bau membau karo warga masyarakat ya. Mujudake papan sing tertib, mujudake papan sing aman. Ngono ya, Mak. Ya. Dihindari bab-bab minuman keras lan sak piturute ya kuwi ki memicu kejahatan, luwe-luwe narkoba no ya. Narkoba kuwi bahaya tenan nek klebon kaya ngono kuwi wo nyemelangi ya. Ngono ya, Mak. Iya. Kudu diberantas, kudu disingkiri ya. Kewajibaning warga masyarakat berantas narkoba. Ora, ya kewajibaning warga masyarakat, kewajibaning Bapak Kapolsek, Bapak Kapolres kabeh kepolisian seluruh Republik Indonesia duwe kewajiban memberantas narkoba. Ya ngono ya, Mak. Ya. Dengan catatan ya kudu adil dan bijaksana. Adil lan bijaksana piye? Mergo nek sing diberantas sing pemakai, ya pengedare ora diberantas, lha kuwi engko bakal ya ora apik kedadiane. Semono uga no, ini perlu dicamkan. Jika pengedar itu ketangkap, ya ya aja gelem disogok, dihukum sing sak berat-berate. Lah iki melibatkan beberapa oknum, ya. Oknum pengedar, oknum, aku matur oknum lho saka kepolisian, oknum saka kejaksaan sing isih gelem disogok kuwi ora bakal iso macetke narkoba, ora iso ngilangi narkoba. Mergo pengedar kuwi nek wis kecekel kuwi atine tenang, mergo engko aku nek dikunjara aku nyogok wis diculke, engko nek aku diadili aku nyogok kuwi ora bakal entuk paukuman. Lah aku jenenge ora membuat jera. Ya, ning malah memperbanyak pengedar. Ngono. Wajibe pancen kudu adil seadil-adilnya. Ora pengedar tok, ning uga aparat keamanan kudu resik. Pengadilan yen kudu resik. Ya, nek resik bakal iso ilang. Nek isih ana regetan-regetan sing gampang nampa dhuwit, lah kuwi bakal iso tetep ngrembaka. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kewajibane awake dhewe kudu tetep njaga marang ketertiban dan keamanan. Matur sembah nuwun. Ayo, Mbak Elisa, monggo. Ya, gentenan Mbak Elisa kon gubuk asmara. Ya. Halo, Mak. Mak cangok. Mak apa? Mak cangok. Kok mak cangok ki apa? Cangek limpok. Ah, cangek limpok. Cangok kacang bengok. Heeh. Mbak. Nggih. Iya. Niki wonten Bambang Lipuro Mulya Dadi. Mulyodadi. Derek Mangayu Bagyo. Niki acara napa, Pak? Iki acarane werna-werna memperingati tasakuran Desa Mulyodadi dan keberhasilan pembangunan desa, pelestarian budaya karena Desa Mulyodadi merupakan salah satu desa budaya. Oh, berbudaya dan berprestasi. Prestasine akeh banget ya ana 9. Juara-juara ya, Pak. Duwe perpustakaan perang ya. Hah? Duwe perpustakaan perang. Mesti nek desa maju iki mesti duwe. Ya. Terus ikine mau jarene jomblo-jomblo, Pak. Aku mau dikenalke, Pak. Maksudnya piye? Mergo kowe ya jomblo no piye? Iya lah. Pamomonge jarene jomblo-jomblone. Heeh, oke, pamonge desa oke sing jomblo. Ning mesti emoh do karo kowe, mergo nek gelem karo kowe iso stroke mendadak. Iya. Kesek, Derek. Kok kowe ora gerandong aku? Kaya Mbak Orisa mau lho digerandong. Digerandong piye? Apa? Heh? Ayo cah selip ya ngono kuwi. Digandrong, digerandong, grandong. Digandrong. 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 Oh, aku ya gelem. Aja kowe sesuk digandrung pamong desa kene nek ana sing gelem karo kowe. Karo pamong desa. Aku ya ora sudi karo kowe. Lah ngapa kok mah? Ora sudi. Aku ki wajah ayu yang cantik akan kuserahkan pada suami yang bertakwa dan beriman, tidak akan kuserahkan pada kampret yang durhaka. Ngono lho, Pak. Iki wis tak cepake engko suami yang beriman dan bertakwa ora digo kampret yang durhaka. Oh iya, ya wis ora apa-apa aku tok arani kampret ora apa-apa. Iya. Resene su. Kowe ngunekke aku kampret wegah ro wonge ning kowe gelem ro duwite saben wengi ya. Ya jelas e duwit nggo urip padake. Ah kuwi jenenge. Ya, ora apa-apa, ora apa-apa. Ya harus wajib. Heeh. Nggih, nderek Mangiyo Bagyo nggih, mugi-mugi dados desa sik berprestasi terus. Mugi-mugi maju terus. Ya ora apa-apa Pak momonge ben jomblo sikik ora apa-apa. Soale nek wis engko menikah ki kinerjane turun biasane. Ben jomblo sikik sesuk tahun ngarep nek desane wis juara 1 terus, ah lagi engko golek aku ra apa-apa, Mas. Ora gelem wis to. Yakin wis to. Kan aku sinden ayu berprestasi padake. Ha iya ning suaramu kuwi sing marai domo. Iki aja kok ngomong, angope marai bojomu minggat kok. Lah iso marai minggat. Turu bareng ngono nek umume cah wedok ayu anggap mesti ngono kuwi diampet aja nganti mangap. Nek kowe ora bojomu lagi mapan oh hahem. Iya kan bojone jenggrek biyangane minggat jukan. Mosok kudu mingkem ya teneh mlebu meneh. Angop ki menarik oksigen dadi ya kudu ngono mosok ayo narike saka ngendi? Iki iso digawe ngono lho penak to dadi manis. Ayo siti nek kuwi. Wong ayu iki didelok angope apik kok. Ngono. Dadi sing lanang iki nglilir, Dik. Nggih, Mas. Wis bubuk neh, bubuk neh. Ha sing lanang lagi narik kemul wis. Hah. Iso dikepruk selop bathukmu. Emang ra oleh. Aku nek dadi bojone kok baik lho aku, Pak. Dimasake mboten. Masake napa? Gorengke endhog, matane siji apa matane loro? Wih, wis aku ora kurang ajar kuwi. Kan baik akune. Bu, bu gorengke endhog. Ya Mas, matane siji apa loro? Ora bojomu ni matamu kuwi. Lah kan api endhoge loro sisan, matane siji apa matane loro? No. Ayone ya sing so. Dinai lombok ora? No. Enak ora karo dipidak sikile? Enak ora? Ah mesti muni enak bojomu. Wong karo dipidak sikile. Mboten ya apik ya aku. Nek ora setrum ya mlemudar meruput. Ya. Ayo gubuk asmara pamundhutan iki Mbak Elisa. Ya, kaya ngopo diaturake. Nah. Nyingkar nyingkur nek nembang ya alus ya alus, nek nembang ya nek omongan wis sing lanang didayoh ngono wis rasa cerewet. Saka jero wis bengok-bengok kae. Iya, wis pokoke susah kok no. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan. Neno-neno. Mas soklene kok padang banget to Mas iki sokle ngarepe iki lho. Ayo kono le nyanyi nang isor papringan kono. Matane sakit e. Ora apa-apa kok ya. Mau jare njaluk mata siji. Lah sing siji men sakit ya ben. Lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno neno ne. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ning cegah kebak lisan karena kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae lo adem tresna Dik. Ya, matur suwun. Ki, sake. Ya, ya ora apa-apa aran ciri khase dheke kaya ngono kuwi kok, Mak. Iya. Mengko sing wangun ditokke ning nggon gara-gara ya ning nggon gara-gara, ya sing wangun ditokke ning nggon limbukan ya limbukan kok. Ya. Mula kudu pilah-pilah, ya. Ayo saiki sing terakhir. Ayo Tatin karo Ayu, ya. Mudhun men do ngliwung. Ora bupras mesakake bendina dikon men sehat sik. Oh. Mau sambat muni kesel e. Aku aja kon nganu ya, aja kon liwung ya kesel tenan sikilku. Mbok mau sikile rasa digawa aku ya. Kon lesot to. Iya. Ya. Nggih. Yo. Liwung. Gantine Bu Pras niki wae apa piye? Sop. Ki lho. Ngomong karo bojone. Jaremu pengen duet. Stora duet. Stora. Tapi pengen karo Ayu karo sapa? Mau pas Mbak Eka pengen duet, bahasan aku neng kene ra gelem. Ah, piye? Elik banget ya. Iya. Kaya beruk ketulup em. Kilang kilong kilang. Iya. Kok beruk to, Pak? Apa? Kethek. Ya ora. Kan unine ket. Lah aku kebangetan nek kuwi kok. Lah kan kethek ketulap. Aku iki menungso goleke kethek kok. Lah bojone ora trima. Lah apa nek udu kethek? Bulus. Oh, jen kaya bulus kok kuwi. Ayo, ayo bulus karo andase mlebu metu, mlebu metu. Anggere ketoke ra ana wong kae ngleling nang. Iya, Pak. Ora anggere ku ana sapa. Ya mangga, limong dadas. Ayo. Langsung. Iya. Nggih. Protes ya iki. Iki sajake pengen joget kok kene. Kowe gatelen to? Mbak ayo joget. Ora mau nek Mbak Ika. krungu cendol dawet iki kepengin joget kok. Iya. Emang mriki joget, Pak? Moh. Lah pripun? Moh ora, cendole semono moh. Kowe cendol? Hah? Cendol. Oh, kono dawete. Lah iki nganune. Ana cendole semono le madahe nganggo apa wis wis. Iya. Yo nganggo apa? Nggo ember. Ya, mah. Ya. Dadi Joget ki. Oh ya ora apa-apa. Ayo kuwi asline ayu ki ya pamer bojone. Lho Mas, sampe aku to Mas. Sampe aku to. Ya, sampe aku to Mas. Lah iki dimatke lho joget yo bungae. Mubeng-mubeng bareng. Golek keringat. Iya. Mati kutu tenan semengi. Ya mangga. Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang. Gedang selirang dipangan Pak Bambang. Iya. Iya apik ya, Mak. Mergo Pak Bambang urung madang. Mula tuku gedang. Ya ya du duka du dupa dupa. Wis rasa ditok kene. Kapyarsa swaranipun lir ombake samudra.